saya. Ya. Hei. Hei. Yo yo yo. Yo. Ya. So. Ayo Mas Dias.
J. Dumateng penonton ingkang wonten nginggilipun panggung nyuwun ngapunten menika kasuwun mandhap panggung menika kagem pengrawit kemawon matur sembah nuwun sumangga. Matur sembah nuwun sumangga. Iya. Kru dari Garangan mohon untuk membantu mensterilkan panggung matur sembah nuwun. Kuat Garangan sumangga. Sekali lagi teman-teman dari tim squad God Garangan monggo dibantu untuk mensterilkan panggung pengrawit, panggung pemusik untuk mensterilkan panggung. Sekali lagi bagi siapa yang tidak bertugas untuk bermusik pada malam hari ini dimohon untuk turun, penonton dimohon untuk turun. Sekali lagi monggo disterilkan. Yo lekbol dikondisikan, lekbol ayo lekbol dikondisikan. Mas Kentung dikondisikan monggo. Oke, aman, ready ya. Ya, sekali lagi monggo. Yo, aku percaya yen kowe kabeh iki bolo-bolo Garangan. Mula monggo ben kabeh lancar, ben kabeh mlaku. Yuk medun disterilkan. Ayo, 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 Dengan Sinodra Sekar Mayang kang apik jelas saking kapan kamu Kembang menur kalau Sekar melati bagus kaya pinulas pinuleken conto tembene kamar bulan kamar loro Rujak nangko rujak iporo Kopi cilik para prajurit-prajurit Sekar Kandung. Kembang menur kalem Sekar melati bagus kaya pinulas pinuleken sono tembene kapal bulan kamar loro asmara Kembang menur kalau Sekar melati bekas kaya pinulas pinuleken soto tembene kamar bulan kamar loro asmara
Kodo arum sayate Sunduk kembang mentur kalung sekar melati bregas kaya pinulas pinut leleken soto tembene Kakar bulan Damar asmara Oh arum sayane kembang menur kalung sekar melati bregas kaya pinulas pindo koleken soto tembene tata bulan kembang loro asmara Kondo arum sayane angen umum sunduk kembang menur kalung sekar melati bregas kaya pinulas pindo goleken soto tembene akamula temang loro asmara Kondo arum sayane angen luwur sunduk kembang mentur kalung sekar melati bregas kaya pinulas pindo goleken soto tembene kang amulan kembang loro asmara Kodo arum sayate angen luwur sunduk kembang menur kalung sekar melati bregas kaya pinulas pindo goleken soto tembene amulan kembang loro asmara Kodo arum sayate angen luwur sunduk kembang mentur kalung sekar melati bregas kaya pinulas pindo goleken soto tembene kang amulan kembang loro asmara Kondo arum sayane angen luwur sunduk kembang mentur kalung sekar melati bregas kaya pinulas pindo goleken soto tembene akamula temang loro asmara
Ayo. Ayo.
adu seneng sedulur tani apa barengan padha nandur pari nyunan mulan yorane manuk ing boten wetan pating kepruwit setengah dine kakon nasib susah suruh
ya ya ya. Yuk yuk yuk. Yuk yuk yuk. Yuk yuk yuk.
lah lah lah. Woi. Yo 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 yo. Os os. Woi. Lah lah lah. Woi. Ya ya. Lah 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 lah. Iya iya. Yo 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 yo. Bos. Wey. Iya lah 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 lah. Wah. Bocah hangon penekno blimbing kuwi lunyu penekno tak gombaso dodotiro kumitir bedah ing pinggir kali tomono jumlatono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulan mumpung sembar kalangan ya surah surah Yo
omahe nang pinggir kali tansah wira-wiri goleki seneng ing ati anake wong tani omahe nang pinggir kali Anake wong Jawa lunga budaya. Aja dodol ati Hei buka siki Anake wong Jawa dhewe lestari budaya. yo Yo omahe nang pinggir kali tansah wira-wiri goleki seneng ing ati anake wong tani omahe nang pinggir kali Sallallahu Muhammad Wah. Wah. Ini yang dinamakan babak blendrong, Blendrong. Sa, ya. Benar, Luar Mas Kabul. biasa sekali. Wah. Luar biasa. Ganas-ganas ya. Sa. Wah. Mas Kabul. Dalam. Pranyoto ya kanca-kanca keamanan saka garangan squad original. Nggih. Saka kiwa, saka tengen, saka ngarep, saka mburi ya kabeh siaga. Betul ya. Terima kasih. Oke, perhatian Mas Kabul. Ya, Cak. Ya, bagi seluruh penonton Debatang Sedaya pamirsa ingkang wonten ing ngajeng yang berada di depan dimohon untuk duduk saja. Ya. Yo, Ayo. penonton yo. Yo, Disorai yo. Ayo. Aki kata kara. Kose. Oke, cak. Kon lugo Mas. Ayo lungguh. Ayo dulu ya. Sing ora lungguh didenda. Lugo. Yo lugo yo. Ala Sing kose to? Yo. Sing nang ngarep kon lugo malah. Ya. Kose wae. Duduk dulu. Yo duduk dulu yo. Sing nang ngarep lenggah. Yo, lenggah. Duduk semuanya yo. Ya, yang di belakang juga biar bisa menyaksikan Nah, ya. Mas Kabul. Ya, Cak. Iki saiki kahanane di panggung. Betul. Kahanane dhuwur dadi nek on alasan aku nek ora ngadeg ora ketok ora mungkin. Ora Ora mungkin, ya. ora mungkin. Ora Ora mungkin. mungkin. Ya. Penonton luar biasa Mas Betul. Kabul sak pendek. Ya. Luar biasa. Sampai sekali. ujung sana. Ya. Ya, mergane ngopo Mas Jarot Mas Mergane, Kabul. ya. Ayo cekrot ayo Ya. mergane iki. Garangan sekuat. Original ya. Ya, Untuk sak coba. penonton yang mungkin Heeh. agak jauh dan di sini sudah disediakan dari apa masih proyektor Proyektor, ya. proyektor, iya. Layar tancap. Ya. Sak coba ngono kita juga memberi Betul. penghormatan J, J, juga J. memberi rasa sopan juga santun J, siap. kepada Bapak pemerintah desa, Betul. pemerintah kecamatan, pemerintah kabupaten dari teman-teman ataupun dari stakeholder dari Kabupaten Gunung Kidul yang juga turut hadir matur sembah nuwun. Nggih. Mosok saka pemerintah we Iya. kersa lenggah kok sing kanca-kanca penonton ra kersa lenggah. Nggih, monggo sedaya mawon pun lenggah sedanten ya. Ya. Iki ngene Mas Kabul. Dalam, Cak. Iki mergo babak blendrongan iki babak klasik. Ya. Babak sing wah wis jaman kawak. Cara-carane wis tinggalane mituwa. Ngono ya mula dine Nggih. sing alus-alus. Nggih, Mengko mboten. nek wis babak putri iki dine sing rada gayeng. Ya, siap. Sing babak kewan alas dine sing modern. Nah, sing Nggih. model-model lagu baru ya. Ya, Iki iki babak mula klasik. ya. Ya, lagune kok ya lagune sing Ya. klasik. Lagune Klasik. apa? Klasik Nggih. roti. Apa, Mbak? Apa? Apa? Lagune po. Saping gunung. Oh, caping Oh, gunung. caping gunung. Nggih. Nggih, caping gunung. Saping gunung, panyunan saping gunung. Wah. Mbok menawi pun aturaken saking kanca-kanca garangan Skorpio original pun sengguyung Bolo Gongso, Bolo Pradangga wonten Kusuma Laras Berkus. Kusuma Laras. Kok dilalah Mas Kabul? Nggih. Kusuma Laras ki nggone Mas Cahya Aji Kusuma. Nggih. Ya sing bengi iki Temanten dados wah temanten. dadi temanten anyar. J, derek bingang Kang cak Baten. pendek Mas Nggih, Kabul. bener. Derek mangayu bagio ugi. Nggih, mboten kendat-kendat anggenipun ndongake Nggih. kalian Kang Garwo mugi-mugi le jejodohan ngantos puputing yuswa. Amin.
Mbak Antika Anggi Antika. Puspita, putranipun Bapak sapa mau jenengan? Bapak Sumar kalian Bu Menik ya. Iya, Mak. Ya. Bu Menik. Bu Menik. Menik. Iki Kembang Lombok, Kembang Lombok. Menik. Nek nika Bu Menik lah. Iki Bu Menok. Ah, iya. Lagune napa, Cak? Capek gunung kok malah. Capek gunung. Maka, iki pamundutan. Oh, Mas Jarot bawa. Oke. Mas Jarod Bobo. Tintingan Yo. sepripun Mas, pinten? Kanca-kanca Kusuma Laras, nek Jarod urung muni, nek Jarod urung bawa, ojo didinding ya. Setuju ya? Ya, heeh. Sing marut ku Mas Rudi Oh, saiki pembunuh ora kudu klitih to. Ya apa? Pembunuh. Iya. Semakin menyala. Ngapendeng. Pendeng hakikat tak karah. Seberapa, Mas? Ya. Seberapa? Saben bengi. Ayo Mas Jarod Saputra. Nyawang konang. Oi, jreng. Sik. Dipaske, Rot. Dipaske rong pas jenggleng baleni Mas. Nah, karo men pas kendang jliar no. Agi tekan ngestor. Bodol. Golek sinden dlogok kene iki nemu ngendi to iki sing waras gore aku. Ayo adine Revan. Revan. Yen memajang mung karo janur Satu aduduten Iya. Pak Eko kula pun saged bawa tambahi 150. Hebat. Tenang. Nek jaman dhisik 150 tekan jonge aku, Mas. 100 Mas. Montore macet. Yo, satu sakit tekan jongi. Iya. Melu Mas Indi. Diam kamu memang Diam kau. diam kau. Ayo lanjut ke. Diajeng. Kayak dikersake Mas Bugi kowe. Aku. Monggo. Kembang. Kembang gaceng. Ayo Dik Jarod ngetambahi 100 karo Pak Bogi. Kembang baik beton. Bisa mangrat wong Buddha. Gunung ho ho. Saya Mbak Indri. Kok Mbak Indri? Siapa? Elma. Elma. Lake bojone. Ayo Jamila. Apa Mas? Pacitan gedang, tahu, kacang kayak milio. Ayo sayang. Ayo. Kaya ngopo kadidayanmu yen toko kowe satria ayo maju. Lareno diponidi. Alhamdulillah dalu punika karawan bintang tamu sedaya Saking rinca. pundi Mas Jarod? Ndak Uci Farantika. Nah.
Endi? Ingkang Oh, lenggah. oh iya, versi sepuh. Ora kita saya enem ya. Oh, iya. Kok pilih samangnya kerso nyawiji ya Mbak ya? Jen. Atau mau nyawer? Boleh. Iya Darat. boleh. Itu Mbak Uci Farantika. Siapa Mas Siapa? Kabul? Uci parfum. Ayo ayo dilanjut ke diajeng. Panas udian Janjine piye Mas, janjine kepiye, Jangan esok-esok, mepet-mepet. Jangan ngasuk-ngasuk, jangan ngasuk-ngasuk. Nurlidi Sampluk. Labu buta iki. Yo yo. Ya. Mbak Siska. panas udian udian panas aling-aling capi Ya. Adan. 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 Lah kok emat aku saiki? Yo Mbak Nurli. Gaya gaya. Ora iso. Nurli, labu buta iki. Balonku ada dua yang nemplek di dada saya. Alah. Kok balon wingi jarine ransen tumor. Heeh, Nadia. Nadian wujud. Nadian madan sarata Sulit kumandang suarane. Balik kulon apa setia kelakon, setia kelakon. minum mane banyu bane. Monggo taping gunung pun aturaken kanca-kanca. Garangan kata original yo. Kusuma Laras Percussion. Halo, halo. Zaman ber sukuman dureket ingat anak lanang biyen tak openi Woi. Jarene bos menang keturutan sing dibaca tak openi sing saiki opo lali Kata iyo sinandi-nandi. gunung nek gunung
Gundula tahiki. Nurli. Iya. Nok sinden telu sing lanang gur pendeng. Endi? Lap. Mbak Nurli. Ah, Pray Lah for. Nurli ki nek jam 12 kok malah dadi Sugriwa. Kosek Mas Jarot, Mas Jarot. Dalem halo. Eh, Pray for Feni Puspita. elang apa? Lah ngopo? Apa? Iya. Peni Apa Puspita. Peni? Oh. Peni. Oh. Menika mau angsal saweran dari Mas Andrianus. Nama lengkapnya? Dari siapa Mas Jarut? Mas Oh Andrianus. ya, minta lagu apa? Panggilannya Anus. Belanana. Syukur bisa nyala gunung desa atene ora ilang nggone padha lara apa Matur nuwun. Sampun kabiyarsa saping gunung pun garap Iya. jenggleng. Saking kanca-kanca bola garangan Iya. juga sinden turangga sinden. Wah, Nah. Mas Kabul Dalem, Cak. pokoknya sing duwe gawe iki juragane ora mungkin nguciwani. Nggih. Mbak Nurli, Ya, ya sing duwe gawe iki Kusuma Laras. Laras. sesuai dengan namanya ya, Cak. Iya bener Mas Cahya Aji Kusuma. Suma. Yo, kepareng daup kalian Mbak Antika. Anggi Puspita, putranipun saking Mbak Menik, Menik. kalian Bapak Sumar matur sembah nuwun. Wah, ya apal no nek aku no. Iya kok apa jenenge to? Oh iya. Pendeng tautang. KSBB. KSBB. Apal. Kita mau takon. Oh, dhewe sing diutang lho Mas Kabul. Bedo nyanyi Oh ya. tak linggo saya. Nggih, Apa? tadi ada permintaan lagu juga Apa? yang sudah masuk. Dari Mas Ini Goa. dari Mas Goa, Oke, teman-teman mengucapkan Laras selamat Ganendra. Ya. Selamat anniversary untuk Garangan. dari Laras Ganendra. Juga ikut berbahagia atas Iya. pernikahan Mas Cahya juga Mbak Antika. Ya, Ya. dari teman-teman Laras Ganendra. Betul. Iki lagunya apa iki? Yang Cinta diminta tak cinta tak terpisahkan. terpisahkan. Yo. Ya. Maro nyanyi sing apik kan. Ya, Delok siap. aku. Kepiye ta Jan? Oh, sepiro? Nadane sepiro, Mas? Cinta tak terpisahkan. Oh iya. Yo, soroknya dipasang yo.
Oke. Langsung kita hadirkan tembangnya menurut permintaan dari Mas Guang dan rekan-rekan dari Laras Ganindra. Bersama rekan-rekan dari Garangan Shop Original Kusuma Laras Percussion. Monggo. Sepira Mas Rudi. Tresno iki tutu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah Adan. Eh? Adan toh. Saatnya dan maghrib untuk wilayah Yogyakarta dan sekitarnya. Wes bar. Bareng kasumbatan Mung gedem awakku ayo. mung gedhem ngono. Mong ngedam matiku. Terus Ben aku melayu. Ayo salsa salsa. Dan tanggung jawabmu itu palsu. Mas Franky Sarangio. Mas Franky sarang beo ayo. Ada Cak Pendek original Nurli Seha. Kusuma Laras Percussion. Garangan Scott Original. kandulan ning ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati among ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi aduh denak gondala kandul gedi tekane nyulayani Tukang mas jane aku tresno milakno aku ngomong ati ra kuat nandang rasa karo darah cintamu sedang beneran aku cinta banget Terus. Tukang mas jane aku tresno dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amarga jabaran mugi Allah paring kesempatan ku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang terus lo janji ya Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Yo, ada Papa Gelis yo. ada Mama Afnan terima kasih Tak sangka
Aku cuma tukang pasane aku tresno dilakno kulo. Sikat sampai yo. Terus iki tutu mengcolan. Kabeh mau berkomitmen. Sing tak jauh aku kesabaran. Mugi Allah paring kesempatan. Beneran pastikan ku buktikan iya bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. kita tak terpisahkan walau di Oke, luar biasa Cak Pendeng. Terima kasih, Mas Kabul. Mas Satu Jan. persen. Ya, Mas gimana? Kabul. Ya, Aku nek karo bojoku jan cinta tenan. iya. Lulu. Sumpah jan seneng Ono tenan cinta aku. kok malah disering. Cinta. Gak jadi macan mati. Desamu. Ayo. Yo. Oh Nurli Dati. Nurli Dati men kepengkal. Yo, menika pripun Pak, menika pun lorot rumiyin. Lorot. Oh iya ya, yo. Dilangi. Yo dilorot yo. Sing kayu bali ning kayu, sing watu bali ning watu. Sing ra iso bali golek liyane. Golek Nginep. Yo. Sikat yo. Alo sih. Ayo. Ayo Nurli Bali. ditarik. Yo. Hei, iya. Ayo.
Ojo gondelan cuaga, ojo gondelan cuaga, Ojo godelan pentung, ojo godelan puantung. Sogo ala keri keri keri, sogo ala keri keri keri, tak sogo ala keri keri keri, sogo ala keri keri keri. Belakangnya salah gadul gadul gadul. Ya. Sekdol barongan noto beling. Magadi Semakin menyala. Hari yang mantap. Tak soko, tak soko, tak soko, tak soko, tak soko, tak soko. Yuk atas.
Yo, diringkes, wah, wayahe Widi, wayahe Kondur, wayahe Bali, monggo. Dateng para bapa, wah, kepiye carane? Len ndelukke ndelukke para kanca-kanca waraga, para kanca-kanca pradangga. Wah. Ada rasane kaya bunga-bunga kang tanpa pepindhan ya le ya. Pak, aku jan bungaku ora umum iso sowan nang gone Mas Cahya. Lah kok iki ngopo e, Gong? Wah. Ora umum nek bapak amre iki jan iso nyikat sak samu barange wae. Ayo disikat kabeh. Sikat kabeh yo, sikat kabeh paring dalan. Wah. Diambuk, abuk. Yo.
Wah. Oh. Woi. Wah. Ayo. Garangan skat original. Yuk. Hoi. Wah. Bapak Amrih wah. Dicepake sing kembar dikubo. Dikubo didusi rae. Bali bareng wah. Jiwara konde. Ditokke bareng wah lumantar badan halus kabeh bareng. Wah. Dikubo. Pindha peparan butuh salat temboko wah. Kundur sabda patilin ragane wah. Sarpo dikubo sak samu barange Wah sosok wah. Wah. Sarwa sesek wah. Dikumba sak samu barange kondur mring patan alus. Wah. Wah. Balilah undur makayangan wah. Sak kloron sak kembaran dipun kumba sak samu barange wah. Bali sasamu barange wah carpa loro sarwa kembar wah ya jiwa ya ragane ya badan alus we
Canda, yo. Tenangin diri lo. Kondur. Ayo Pak Kuki canda. Yang merah. Jangan. Ya. Saya bablas ngene. Bablas saya. Kondur. Hei, Sapa iki jenenge Nirmala? Sapa kuwi? Nilam. Oh, Samsi. Ayo dol. Blogoki. Yo.
Awas, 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 awas. Minggir awas. Minggir awas. Minggir. Sing ngendang genti wong bareng. Iya.
Oh, oh, Yeah, yeah.